Antasena ya, Antasena tekan kene tok tak rembugan. Bapak keperanggul mungging ayuda. Papak bawatnya bentar bentar. Kebabaknya mungging alogo. Hati-hati kok. Siap. Ndara Antasena. Kowe tak goleki ya, Truk. Nggih ngertos kula panjenengan kok le tindak sajahe kesusu goleki kula. Kowe tak takoni bloko karo aku ya. Aja tau tate goroh karo Bendara. Mboten kula sak iso-iso kula bloko kali Bendara. Mergo nek nganti kula niku goroh karo Bendara, wo dosa. Petruk ora diakoni minangka dadi ponokawan. Kowe wani karo Mandura iya. Nun? Kowe wani karo Mandura. Mboten ajeng wani ora usah kokean bebangal. Ora usah wangsulan, ming wangsulanmu wani apa ora? Oh nggih. Kowe nantang karo Mandura. Mboten nantang, sing nantang mriko. Terus kowe wani. Nek ngono kowe luput tumraping wa Mandura. Petruk tanganmu lunga tak bondo, sikilmu tak krincung. Kowe tak lebokke Pak Kunjaran. Gong, ayo. Sik, otakku lara ya, Truk. Waduh. Mau kon jawil ya. Jawil dengkulmu mlacet ya. Mbah kena ngapa iki kok mak penjelut. Alah ya ampun, ora tenang. Jak omongan sik, Truk. Ha piye iki kowe jare sago nyikat sabune rung ana. Jak omongan sik, Truk. Iya. Engko nek wis mari polo ya. Beres. Iya. Duh. Nuwun sewu, Den. Kula arep aja kok dirangket. Kula niku dipateni nderek. Monggo. Dasare urip kula menika ngeyup sandhap pepadanipun ndara kula Pandhawa. Klebu ndara-ndara kula lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa. Ning nuwun sewu. Sampeyan aja ming nampa pelaporan sepihak. Ngoten. Pihak mriku mang tampa pelaporane sampeyan kudu isa nampa ature Petruk. Mengke nek pun kabeh wadul terus mangsaring tunolan batine bener lan lupute. Sing bener ya kudu luar, sing luput kudu entuk paukuman. Niku nek cara kula. Mula kula tak mbela awak kula kanthi atur kula sing sak nyatane. Kowe wani karo Mandura. Wani mergo ana sebabe. Nek ora ana sebabe kula ora wani karo Sinum Prabu Mandura. Yakin sumpah. Sebabe apa?